¿Cuánto más es? ¿Plena? Casi, casi. Más, sí, casi más. Izquierda. Levántate. Ah, sí. Peta. Ucung wae le ucung. Ucung mas sing di anu. Thank you.
sih ngisor, ngisor. Wan. Mas Wan. Iki iki. Dipotong sih, Mas. Sing sampean idek. Nanti, nah, nah. Yo, ngisor, ngisor. Oke. Okay. Samping, samping. Hidup eh, hidup eh, baru tarik samping. Hidup eh, tarik rene. Nah. Tuh, ngisor, ngisor. Wan. Guys. Sirah. Pacok. Ngisor, ngisor.